Nuwun sewu, asmanipun Mbah sinten? Mbah Legiman. Mbah Legiman. Ini kan sing pertama nih kan iki teng makome Adipati Kembang Jaya. Iki nyuwun pirsa napa sejarahipun niku. Oh nggih. Menawi sejarahipun Nggih. Sejarahipun menika awalipun tahun 1990 kalih. Gandeng tahun 1990 kalih menika wonten daerah mriki tasih wujud alas ingkang gedhe. Mboten ganggu kerawuhan piyanten ingkang asma Raden Kembang Jaya. Raden Kembang Jaya rawuh wonten mriki panjenenganipun usaha babat alas. Nggih. Sareng babat alas ingkangipun ugi manggihaken setunggalipun genuk ingkang dipun rawat ngantos sakmenika. Nah, sarengipun telas saking babat alas panjenengane ugi ngedekake kerajaan utawi kadipaten. Nggih. Terus sinarengipun jumeneng kadipaten ingkang jumeneng adipatinipun nggih Adipati Raden Kembang Jaya kalawau pramila dipun sebut Adipati Kembang Jaya. Sarengipun jumeneng Adipati Kembang Jaya mboten dangu pirsa menawi salebetipun genuk kalawau dipun agem wadah dawet. Dawet kalawau dipun pundhutaken pirsa menawi dawet menika ingkang dipun damel bahanipun menapa kemawon. Dipun paringi pawangsulan dawet menika ingkang dipun damel saking pati kaliyan sanget. Boten dangu Adipati Kembang Jaya damel nami kadipaten ingkang dipun sebut Kadipaten Pati Pesantenan jalaran wontenipun pati kaliyan santen kalawau. Nggih. Sarengipun damel jeneng kadipatenipun Kadipaten Pati Pesantenan ugi nami dusun wonten ing mriki gandeng wonten ing mriki kalawau kathah taneman kemiri. Panjenenganipun damel nami dusun kemiri. Sarengipun damel nami Kadipaten Pati Pesantenan sampun damel nami dusun kemiri. Ketinggalan panjenenganipun sampun boten kuwawa utawi boten mampu merawat kadipatenipun malih. Kadipatenipun menika dipun paringaken putranipun ingkang namanipun Tambranegara. Tambranegara menika padahal sampun kagungan pemerintahan piyambak wonten ing dusun Kaburungan nggih ingkang dipun agem kabupaten sakmenika. Menika pemerintahanipun Adipati Tambranegara. Sasampunipun dipun paringaken putrane dipun kembalaken sedaya warga Pati Pesantenan mriki dijak bebarengan boyongan ingkang Pati Pesantenan mriki dipun boyong didadosaken setunggal wonten Pati Kaburungan kalawau ingkang diagem Kabupaten Pati sakmenika. Terus sarengipun dipun boyong kantun sakmenika dipun pengeti boyongan hari jadi Kota Pati menika tetap tanggal 7 Agustus pendak 5 tahun sekali diwontenaken kirap utawi boyongan. Nah, setengah tahun tiap tanggal 7 Agustus namung diwontenaken Bapak Bupati ngempalaken sedaya warga saking kantor-kantor perwakilan setunggal kalih dipun kempalaken wonten pendopo kalawau ingkang wosipun namung syukuran. Menawi setiap tahun menawi gangsal tahun sepindah dipun wontenaken boyongan ingkang dipun boyong saking mriki ngantos dumugi menika Kolok Kanigoro kalih keris rambut pinutung ingkang sakmenika dipun simpen wonten
kabupaten. Oh, teng mriko keris enten. Terus ngaten wau sejarahipun sekedhik antarane kados pundi ceritane Kabupaten Pati Pesangenan kok iso ngadeg kala wau mlaku. Lah menawi wonten ingkang dipun pangkut malih peninggalane napa Mbah peninggalane setunggal makam menika. Nggih. Kaping kalih Gunung Kemiri, kaping 3 Pendopo, kaping sekawan wontenipun kereta-kereta wau. Teng ngajeng nika. Nggih. Kaping gangsal wit-wit ingkang boten dipun tebang ingkang ageng-ageng kados wit ringin ingkang ageng. Wit jut ingkang ageng, wit serut ingkang ageng menika sampun salane ngoten disisihake boten ditebang jalaran kangge cerita mbok pilih wonten ingkang tanglet maune nek kene alas sing ijeh turahane apa lah niku wit-wit ingkang Wit ringin teng tengah mriki niku pun saking zaman dulu berarti nggih. nggih. Nek genduke niku teng pundi, Mbah? Wonten pojok menika wau. Oh, pojok mriki. Omah cilik wau. Enten toyone napa mripun? Niku ingkang saged ngendika mangke ingkang mirsani. Nek kula mboten saged matur. Terus ngaten mangke nek kula matur wonten kari-kari mboten enten kula rak Oh, nggih. pripun. Oh, mungkin saged ningali. Terus mangke ingkang ngendika wonten toya utawi mboten ingkang mirsani piyambak. Nggih. Lah nek Nun Sewu niki Menika namung dupa. oh niki Dupa dupa. menika hubung-hubungan menyan utawi hubung-hubungan zaman rumiyin mbok pilih wonten ingkang badhe ritualan Nggih. ngobong dupa rumiyin wonten mriki wiwit taun 1900 ngantos sakmenika. Nek mawon monggo menawi badhe unjuk pirsa ingkang sekintene aku takok iki monggo Jawa ewa. Nggih. Niku ajeng ningali napa genduke nggih. Nggih monggo tindak mrika. Mila cekap napa tasih bersane. Niki sampean mriko Nggih. menapa kula piyambak? Nggih mrika monggo Nggih, langsung mawon. Wite niki nggih, Mbah. Nggih. Sing orien niki nggih. Nggih. Kita mau ke lihat genuk. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Nun Sewu ngunjuk angsal nggih. Angsal monggo. Alhamdulillah. Ampun, Mbak. Nggih. Alhamdulillah enten toyone. Nggih, lah dalem matur ingkang saged ngendika menika mangke ingkang mirsani piyambak. Nek kula mboten saged matur bab mangke kula matur wonten kari-kari mboten enten. Oh, piyambak-piyambak ngoten niku nggih. Nggih, terus nggih menika wau. Jadi pendopone niki tesih ori napa? Pendhidhikane menika tasih nalika jaman taun 1997 terus 1907. 1907. 1907. Terus pun direnovasi ngoten napa? Nggih, rumiyin ngadeke wonten mriki Nggih. dipun boyong digawa wonten kabupaten mrika. Wonten mrika diboyong malih dibeto mriki. Beto mriki malih bongkar-bongkar pasang. Nah, dalam kinten sedaya tasik kayu-kayune tasik asli. Nggih. Ingkang paling dipun gantos-gantos nika
Kenteng kalian lantai. Nek wite nggih ngajeng mriku niku. Nggih, ngajeng niku ingkang ageng niku. Setunggal niku. Rumiyin kalih kang setunggal sampun mati. Niku turene enten napa asmane? Nek teng video ngoten niku. Oh, ringin menika. Rumiyin ringin niku kalih, ringin kalih niku asmane Ringin Kurung. Oh, ringin kurung. Ringin Kurung menika jaman taun Kadipaten diginakaken kangge pintu gerbang masuk Kadipaten. Gapurane ngoten Kangge iki. mlebet wonten Kadipaten iki mlebete miyos di antara ringin kalih kalawau. Nggih nggih. Ngoten. Ngoten. Nggih pun Mbah, cekap. Cekap. Nggih tak kula keliling-keliling Oh, tak. nggih, monggo. Kita kok kepenak suasanane. Ketinggal menika sampun. Iya sampun. Nggih, monggo. Amit nggih. Sampun monggo. Nggih, matur suwun nggih, Mbah. Sami-sami. Sembilan dua Project. Tempat untuk langsung kita lihat sekelilingnya. Makam Joyo ada di sini. Kalau masuk harus hubungin tadi juru kuncinya. Itu nomornya ada di bawah meteran tadi itu. Tadi dibilangin kalau misalnya ada hajat-hajat mau masuk bisa hubungin nomor yang ada di situ. Ini pintu masuk utamanya makam Adipati Kembang Joyo. Kita lanjut review yang di tengah. Kalau ini tandu untuk membawa pusaka. Itu tadi ada 2 pusaka. Kita per 5 tahun sekali ini digunakan tandunya. Ada juga kereta kencana yang di depan tadi dekat parkiran tadi. Lanjut review yang di tengah. Ini pohon masih original ya, original zaman dahulu sampai sekarang alhamdulillah masih hidup. Oke sedulur, waktunya kita pulang. Itu tadi singkat video review tempat-tempat bersejarah. Salah satu tempat bersejarah yang ada di Kota Pati, yaitu di area pemakaman Adipati Kembang Joyo. Jadi ada lihat gendoknya juga, keretanya juga.
Kalau makamnya tadi saya cuma ngevideo sedikit, soalnya salah pencet tadi itu, jadi nggak kerekam semua. Oke, jangan lupa tinggalkan tombol like-nya. Kalau ingin mengikuti silahkan tombol subscribe-nya ya. Nanti di channel ini rencana saya akan membuat review-review tempat bersejarah yang ada di Kota Pati terlebih dahulu. Ya nanti kalau ada selingan, ya kalau pergi ke daerah mana gitu, mampir ke Tilasan atau tempat-tempat bersejarah lainnya, pokoknya ikutin terus dengan mengklik tombol subscribe dan klik tombol loncengnya ya, agar dapat notifnya ada video-video terbaru dari channel ini. Oke, salam sehat semua, semoga penonton-penonton video ini sehat selalu, diberi kelancaran rezeki, diberi kebahagiaan di dunia dan di akhirat nanti. Oke, salam rahayu, rahayu, rahayu.